Wis siap siaga. Oh dasare yo pinggir dalan. Nggih ngono. Besok kabeh dipusatke ya kuwi mau pembelanjaan tentang masyarakat tani. Kuwi apa butuhe iki bakal dicukupi. Ya mau ana koperasi merah putih. Nggih ngono. Jadi nyuwun pangapunten yen to napa tahun-tahun iki pembangunan kok rada sudo ampun nyalahke kalian Mbah Lurah kalih perangkate. Mergo dana desa iki pancen dipuangkas tenan. Karek 30%. Ngoten. Mula Mbah Lurah niku petok kula niku babele nyekeli sirah. Waduh tombok karo iki ora duwe apa-apa iki. Malah kok tambahin iki piye? Disuda lho anu danane wayangan. Kula nggih Mbah aku yo. Ngono, aku nek karo Mbah Lurah iki wis manut wae. Iya. Matur sembah nuwun. Titi kalenggan sowan ngabiyantara mring ngarsane para punden, para pinisepuh lho. Weh ngono. Lakone dipaket disuwun karo Mbah Lurah. Enten lho Mas sing masyarakat tani niku gen ayem adil makmur, gen gemah ripah tandurane gen saya ngrembaka kono enten pelakon. Wonten Pandhawa tani aku ya ngono. Wah, cocok. Wah, cocok. Cocok. Wah, iya. Nggih, muga-muga kanthi wontenipun lampan menika wau saged mbeta kemakmuran sedaya masyarakat wonten ing Desa Jabung. Allahumma amin. Ingkang tetanduran, ingkang tetanen mugi tansah berkah anugerah saking ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Sing diutang ndang muga-muga iso lunas. Allahumma amin. Sing mau amin banter dhewe. Iya, ngono. Titi kalenggan sowan ngabiyantara Widyawati 1 2 3 4 5. Ya, elok. Elok, Nduk. Ya. Oh, bar nang kene awake dhewe mayang ana suku Samin. Suku Samin. Ana suku Samin. Ya ana ing Jepang Margomulya. Margomulya. Ana Dalem Agung Mbah Harjo Kardi. Nggih, suku Samin iki ana Nduk Bojonegoro kuwi ana suku Samin. Bojonegoro Blora kuwi ana. Kowe Klopo Dhuwur nak kono nak daerah Jawa Timur ya kuwi mau Margomulya. Ya ramu ya. Sap. Ya ramu ya. Sap. Eka Jaya Sound System. Oke, Hayati kondang kaloko, ya piyayine ya kuwi mau juara pesinden. Iya ming kuciwani sithik nek jarang wedok iki ora pate iso sabetan. Orang sing ewo-ewohi. Lah nek lanang? Lanang bebas kok. Piye? Sulde. Nek wedok. Oh, lah nek lanang ora. Lanang ora pate, nek wedok sunduke gedhe. Tur iki di streaming kelawan Taufik Studio. Wah, elok. Mas Gatot, Mas Taufik, wah elok hebat ya. Oke. Oke ngaturake tembang terus dijogeti. Apa, Nduk? Nur. Nah, ngaturake apa? Nggih. Langsung dangdut to niki nggih. Mboten tembang nganggo joget. Nah, nggih. Napa? Banyuwangen. Banyuwangen mawon nggih. Nggih, Banyuwangen. Ya. Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangen. Kuwi ta? Ya. Oke, yo, coba. Sik, mikir disenake, Nduk. Ya, yo. Ria sing joget. Nah, apa jogetnya nang dhuwur ya, gen ketok ya. Oh, tengah ada mawon. Ya, ya. Oke, yo. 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 Asik, asik.